Dolang kasih ya nak ya yo Pak. Rantak perjurit saka ngendi kae? Ya, alhamdulillah puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan ana ngendi iki, Pak? Sowan ana nglipar Pilangrejo. Iki mau ya entuk sertifikat. Iya, acarane iki apa? Acarane ya kuwi bersih desa. Bersih desa bersih desa ya. Wah, iki prajurit bintang tamu jebul iki mau. Iya. Kae dhewe nggih ngaturake panuwun kang tanpa pamit dene sampun pitados kalian limbuk ingkang mijil saking Sedayu kalih kanca-kanca pawenang. Iya, slogane apa? Pawenang Hanjayeng Bawana. Iya. Iki kanca-kancane iki nek kon bengok-bengok senenge ora jamak. Iya. Ki bintang tamune bengi iki jane iki ya meng 3 jane. Jane iki meng 3. Nah, sing siji iki ketoke mengajukan diri. Sopo? Isih salin. Mengajukan diri telat meneh, Pak. Sopo to, Mak? Sikis. Sopo? Sikis. Sikis ki sapa? Kek munggare iki lho jarum super akeh banget. Kok ya saka mburi panggung muni jarum super ki? Iya. Oh. Ya wis karo jumenengke bintang tamu ben dinggo ngewangi awake dhewe ya, Mak. Kudu mumpung sing wis ngadeg Om Kiswan, Om Kiswan sing nyekel mic luwih dhisik. Ya dinggo ngewangi awake dhewe barang. Ya. Pokoknya nek mau ngewangi jarum supere gagal. Yo, disepoti apa ora? Ya disepoti nganggo serampat no. Wes, iki wayahe do nggo dolanan wong tuwa. Saya
Iso mandek ora, Teng? Iso mandek ora? Hah? Kene ya do wedi kene. Prandae pula do gleleng-gleleng. Nabuh do antingan. Wis maremae ka wong tuwa. Kesempatan iki. Kesempatan apa nang kene iki? Rada dhuwur derajatku. Ora megur miyaga. Rada ki ra pati ya. Hah? Rada isian. Lah iya nek sing dhuwur sampean. Aman? Aman. Asam lambung aman? Sip. Ah donga aku mau iki. Sing dalu Mas Gading. Sing dalu wis kan. Suwe ra ketemu seneng aku. Wis kaya aku ki tak rasa-rasa anu ya. Pripun? Kaya Mbah Waluya. Ha kae ditutke Mbah Waluya wedok kae. Mbok. Jan wis. Aku ya nek arep melu bintang tamu iki dandan sing apik. Heeh. Livenan. Apa? Livenan. Liver iki apa? Iki lho. Gincu. Oh. Listrik. Besok nganggo cat tembok. Lah kurang ajar to kowe iki. Ora tau mosok wong kok dicat tembok. Ya. Wah. Bunga aku bingung ya. Pripun? Dadi wis iki didadak karo panjenengane Pak Lurah. Nggih, terus? Lah maneh kaya tok ngendikake mau lho Mas. Bintang tamu niki asline kondang-kondang Mbak Tatin, Elisa karo Mbak Lintang. Kok dadi aku tok anggap usul. Hah? Kok aku tuh anggap nelonyor-nelonyorke awakku dhewe ben iso diundang. Lah mbok menawa ora ya. Gengsi ya Mas. Aku gengsi ngono. gengsi to. Gengsi. Aku Harga diri yo. harga diri. Harga diri, harga mati. Wis suatu saat iki Pak. Iki harga diri. Ora nek ora harga diri. Dikai wong gelut. Wah, aku gelut-gelut ayo. Aja. Ngono Mas. Iya. Mas Gading. Nggih. Ngene iki ya Mas asline ya. Pripun? Aku ki kepiye ya? Nek di Bangkoke dadi bintang tamu. Iki rasane ki kurang pede, Mas. Beda nek aku saka Miyaga terus tak unggahke ngono kae ra beban. Nek ngene iki beban lah bayaran 7,5 juta ya aku ki, Mas. Percaya ora Dul? Percaya ora? ora. Wah iya, ngapusi wae. Iki terus arep kon ngopo ngono ki aku bingung. Lah yo ngewangi aku tok Om. Ya iya tak ewangi lho iki. Lara apa-apa tak ewangi. Ki acara temu dini ki. Ten Bali Desa Pilangrejo Lipar. Ya. Acarane bersih dusun. Oh. Desa. Oh desa. Tulisannya desa. desa. Ngeyel kok kowe iki desa. Lah sing ngeyel iki sapa? Lah sampean kuwi iki desa udu dusun. Sing muni dusun sapa? Ah, iya. Ya wis ndedonga Nggih, muga-muga warga Pilangrejo sak kiwa tengene sakwise bahagian wayang iki muga-muga kabeh kepanggih karahayon kawilujengan. Amin. Pokoke kalis ing sambikala nggih Bapak-bapak Ibu-ibu. Niki nyuwun sewu kula sakniki madeg dados bintang tamu. Kula miyaga nggih kula ayahi bintang tamu kula ayahi. Mayang nggih kula ayahi. Kula nek mayang apik. Apik ning kalah ketrima kalih Mas Gading. Dasare ya piyayine bagus Mas Gading gitu. Nggih. Gagah gede dhuwur nih. Karang kula jaman umur-umuran iki Mas Gading 19 20 ya ngentek-entek apa-apa. Ora kaya dirimu. Wis saiki arep ngaturke apa? Ngaturke Aja suwe-suwe lho iki aku mumet lho iki. lho ayo mumet bareng. Oh ya aja mumet bareng. Kowe nek mumet medhon le mayang. Terus kan gentene kono. Ama, oh bayare tok emplep kok.
Aku kan genteni Rasudi. Padake. Wis begarake. Ya gawe arep anu ki sapa? Hah? Arep ngopo iki ngono lho. Lah arep wayangan ngene. Lah ya wayangan ki kon bal-balan ki penonton. Wah, Mbah aku di video call Mbah Walu ya. Wis. Lah ya. Tekel Loret. Bisa coba sehat ya, Mbah. Wis go ning aku aja kon jola-joli lho ra iso aku. Ki ngedeke iki lho bintang tamu ki lho aja meng aku tok. Lah nggih. Semene iki sik-sithik dhewe meng aku bayare. Sik karo nilai pamundutan Om. Heeh, pamundutan diwaca Mas iki disiarke secara live dan langsung. Assalamualaikum warahmatullahi Dalam wabarakatuh. Channel. Sugeng dalu. Gading badhe nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi ingkang nembang Mbak Anting saking Pak Darso Klaten matur nuwun nggih. Nah terus enten niki ayang-ayang sampun transfer 100.000. Yes. Saking Danar Mandiri Sleman. Nah. Niki enten melih. Mas titip sawer tuk wayangan ki gading nanti malam nggih. Nggih. Nyuwun gending Mujiwat. Wah, Mujiwat. Nggih. Dibawani niki. Sing bawani sapa? Iki lho yang nembang duet Mas Keswan and Mbak Lintang. Kowe ra cemburu. Hah? Aku saiki nekat lho aku. Lah kono nekat kae lho. Oh, Ditunggoni kok. Ora apa-apa nek yahene ra krungu bojoku. Oh. Terus Pun lagi niku. Nah, iki ya didek. Posisi siji meneh, Ding. Sugeng dalu Mas Gading mugi lancar pagelaranipun dumugi tancep kayon. Amin. Nyuwun tembang imbang ana katresnanku. Dibawani aja turu sore kaki. Ingkang nembang Nduk Mega Prastiwi. Matur Mbah nuwun saking kula Ibu Suharmi Depok Jawa Barat. Nggih. Kanca waranggana komplit, Mas. Komplit Om komplit. Iki mau talune kok sik muni ming wong loro. Sing muni talune. Sing muni lha sik Jiro Lupatmo 6. Iki kon ngopo iki? Muni piye muni matut po? Ora, lha sik kur ngono lho. Oh, nggon kur mau. Ngono cek ramune kon mulih Mas ngopo kan. Sing pojok dhewe kae wis tuwa ya. Lah kae iki nggo jimat. Nggo jimat. Iki dienggo jimat. Oh. Kowe iki dienggo sajen. Ingkung ya. Ingkung. Wah, potel-potele yo. Iki Mbak Tatin, Mbak Elisa iki. Diaturi kon. Nggih, dijumeneng ae gitu. Dijumenengake karo Mbak Lintang, arep sapa sik, Mas? Nun, arep sapa sik di antara bertiga iki sik cantik-cantik iki? Yo bareng no Om. Bareng. Bareng. Heeh. Yo. Disepoti teng arep sepoti apa teng? Teng spoti teng. Kok linggo? Lah ya gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh, Lis. dibayar larang-larang lenggoh ya Mbak Wis ya. ra kuat pokoknya nek Mas Kesani ngadeg sejilit ora apa-apa. Lah ya faktor U ya berarti. Arep lingguh ra apa-apa Faktor niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni BT-ne lempoh rasa. Wis tak ngadeg aku. Nah, Oh iya, ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuro netizen. Iki yo Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Kayak wis lali no Pak De. Lali ya. Karo Mbak Lintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih alih Pak Naryo sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita. Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Iya. Iya. Kalau
tak tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ah. Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Bage binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah Mas Gading? sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak. Piye? Nyerak. Warono sih Pak De. Aku Wis marahi. lali. Aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Oh iya, salaman. Salaman sih. Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lintang sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Sugeng dalu. Oh nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih, alhamdulillah. Loh, beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lo ngene. kalau karo aku mau lembut ih. Lembute piye? Iya, dicekel ngene rada suwe 5 detik ngono. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Iya, Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Tunggalu. Yo. Kok iso ngono ya? Tergantung. Ya, saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Hah? Iya ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Ih, dalu. Malah saya ri. Saya penting salaman sikik wae. Lah iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tos, ya. tos. Oh, beda. Beda, Ini toh. ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akil. Piye? Kasih sayang global kok. Wes mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. konco banget Konco nek banget. Terlalu konco dadi plek ngono. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis. Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Ah. Nek koncone kental kan ngene iki plek. Ora. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek karo kowe gak. Ayo plek nanti. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak. Iya beda arti piye mang menit kok. Plek. Orang dadi aku sing malam hari ini sowan lagi Mas Nggih, Gading nggih. wonten Pilangrejo. Pilangrejo. Nggih. Menika nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Patok Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin semuanya Iya. rawuh Sedaya alhamdulillah. perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang semua. dari Masih Pulang semangat ya. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, Lis? dari Ika- IKPR. apa? IKPR. Di KPR sih nang IKPR. Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilangrejo. Keluarga para Benjang tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo gawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya kuwi iki dadi Isen-isen watak-wantuku. ke kuwi iki wis dadi watak. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok yo. Ora iso ya. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga. wis. Kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar semua dusun Pilangrejo. Pilangrejo semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejonya. Oh ya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Ya. Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya saoke-oke, blublak, Gini, gini dublak, ya. bludak, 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 tumplek blek saoke penonton dari tahun ke Tumplek blek. tahun. Yo, tumplek blek, Tumplek blek. saplek yo. Tel- Telumpek. Tumpek, tumpek, Tumplek blek. Telumpek. angel tumpek, blek, blek.
Masa? Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Iya. Gade. Part 2 ya Mbak Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang Taman dari desa. taman desa iki. Nobar nganggo layar gede, layar tancep. Ya. Layar Tancap. tancap. Angel Tancep kok. kono. Kene tak larasi ke Apa nih? tutuke. Iki yang Ya, di ora streaming Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai suwun. dalang Dalang favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit Rano ya. Bintang tamu Kisban, Dremes lho. ono. Bintang tamu bintang pamor. tamu. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe Wong meng sing- aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping piro? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Mak karo Pak Lurah nih ya wis niku mak rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau nguji wat nggih. Nggih enten Mas mujian. Jante. Iki tesih kathah lho niki lho. Oh, lagi dibaca mawon. Nah, nggih padahal Bocor. Diwaca, dibaca. Nggih. Masa Bocor. penonton ya arep didublak barang. Sopo? Iki bludak kok ludak kae. Ya. Mbok sesuk iki sinau basa wis kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum. sane Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah katus lah nang jarum. Elisa. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wes ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wes ngono kuwi kok aja njaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alangku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku Anak-anak. pawenang. pawenang. Ya, iki sing nglatih aku Ini teh. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok Ngelatih nggon sarune iki lho. ya ngelatih le nakal. Nah, ini. Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Sindennya Gade. juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wes bekas, support, bekas. Siwo anting, Siwo Agnes. Ya, sik lorong kok dikenalke engko. Iya. Nggih, Menika menika- napa Mas Iya. Gading lagune? Nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefans banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Om Mbah, Om wacana Om. Jan ngono salah dene Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik Om. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi Nah. wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefans banget. Ah, ah. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Mbah. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya.
Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa? Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek ra siramu Ini benek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini ki nganu maringi Mas Gading kae. Nah, niki lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, arek yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol. Nah ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet ta? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus. Salah nggih Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini Asam lambung. semoga lekas sembuh ya. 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 Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Cinten? nolawikan tiyasa. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Wah, Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garenge satu mengko, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua prahmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Cinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tiyasa putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi riwen Mas? Ujiwat malu Mas. Sik. Kujiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, kujiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinangkani Mas Gis. Wah, jana. Poin tim. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 200 lho, 250 mbak aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo kita. Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Ya, Lintang. monggo. Tak dadeke mantuku kok Lintang iki. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Kanggo dolanan wingko Mbak. Doni Mas Mustika ning
Wah, Mbak Tatin. Ngopo? Ya sip suarane Lintang kalah lho Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Lah iso no. Piye tak kepit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangkeane nawon kemit. Nek aku, nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira iki? Loro. Elisa genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Madhepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Stres aku. Tres Tangannya. naku sundul yati sip ta? Sae boten, Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike enggak. Omonganmu kepenak nih kok rasaku deg-degan to Lis. Apa sae? Kowe muni piye? Piye mau Elisa muni piye? Sae po sae. Sae, Terus bar kuwi monggo. Bapak ibu dulu Ya sae. Elisa monggo piye? Sae apa sae lho bapak ibu Monggo sae. ndang mangkat ngono. Heeh. Den aku iki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. Siap. Amin. Lho bapake lho tiang saya tau. Enggak, ya Mbak Lintang ya. Iya, monggo. Duet kalau Gisman. Ujiwati yen angga ketlati anjinjit alisi sesaba wani lancir kuning ngangsa maki
sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Koteng. Engko ora mung wayangan melu aku teng nang Sapa? Buri Kelir. Jenenge sak gonteng. Oteng. Koteng. Oteng. Oteng, oteng. Saya tahu Oh, koteng. Oteng. Ngomong kono sesi perkenalane. Perkenalan nang Buri Kelir lho ya. Tak kekrek. Sio-sio. Ora, masih kayak iki sik laden nyampluk gong. Oh, tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Terus lek. Mengke tibake Jayawana ya, teman-teman Pawenang. Wah, jos. Jaiwono, ayo notasine dibuka. Kesan pangpuntenku upamane sekar ojo ngasih layu angga cecundungku aduh Kang Mas mesti Jayawana, ayo. Coba Mas Gading ya. Jayawana. ayo. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jaiwono nanana. Salah, aku tuh digrutuk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswan ya. Cakepane apa to? Jaiwono poyang payingan rasaku. Jaiwana kaya gumleyang ragaku Jaiwana tansah ayang-ayang Wis. Wah. Ya ini tadi ada pamundutan lagu apa Banyuwangi ya Mbak. Kita gantian duduk lah nanti Ge Anting sama Agnes ya ben maju. Yeah. Mbak Anting karo Mbak Agnes. Spot-spote. Teng, spote teng. Ayo Ateng Agnes, Agnes Ateng. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu. Mas Gading. Agak salah Mbak Agnes. Ya. Kok terus Doli ini kok ada lungguh ini bagaimana ini ya? Keadaannya. Hah? Biasanya saya ngancane iki dagelan lanang toh. Lah ya kok melu linggo iki lho. Ayo. Biasane iki sing bekerja keras ki dagelan lanang. Hah? Ayo yo ngono ki Oh, duduk oh. kok penak banget linggo. Lah iya. Linggo. Mau pas do munggah wedok-wedoke sik. milih-milih
ketoke iki. Heeh, domeh iki gemoy Ora. belum. Nek kulunggu ki ngopo? Madhep rono aja blocking. Ora, iki mau ki pluk apa podang kuning. Jadi sawer ki sik wedo-wedo ki aku ki tetep joget mempeng ya diliwati. Ya rezeki ki dhewe-dhewe. Ayo terus waduh gimana ini? Mau setok rokok. Ya sabar, Kacau ini. Ya sabar iki lho. Sabar Gusti Allah. Matur nuwun, dulu tandhe ketatak. Plak. Saiki Lah ya makane iki ngadeg terus. ki mau ku ngadeg terus nganti keju ya, Nes. Berarti lah joget bar iki kudu luwih nganu semangat. Iya, Banyuwangian soalnya iki nggo luwih sigra ngegayeng. Sigrak ya. Mas Gading mau pamundutan saking Nggo sinten. sigrak apa ora ngerti aku iki. Putih gerajakan mau. Nggih. Gerajakan mau saking. Bawani ya Mas ya. Nggih. Saking Dene. Saking saking bapak Dari sapa? Hongkong bukan ya? Mamyat mayu. Dari HP. Oh, saking Pak Darso Klaten. Masih tersebar. Iya. Pak. Dikasih loh bawahnya ya ditampakkan keahliannya. Tampake ting sing semangat. Iya iya, Mas Kiswan sampean ya kudu ngimbangi ya. Sesuk nek iki gandeng sinden-sindene nek do nganggo giwang iki sik leb-leb iki. Kowe nganggo kaya ngono tok go toting anting. Saya aku lali ganti lho mau. Wah, Wis ta biasa wae. Iki lho. Zaman sekarang iki memang kudu di mix antarane gaul lho. Kuwi klenik jenenge. apa? Ngelenik. Kowe dadi main dukun kowe. Ora. Kok kelenak Nggak rene. apa-apa. Bawani ting. Delok antingnya sing didelokke kamera dulu ya. Seperti ini ya saudara-saudara. Salah kleru. Ngapunten nggih Bapak Ibu. Oh, serana Apa kok pangapura. ketoke wis biasa kaya ngono. Kowe iki wis kerep kleru kowe. ora ono pangapura. Ora ana. Banteng. Potong. Sak kleru-klerune aku wong lanang panggah salah. Wong wedok iki apa-apa selalu bener wong wedok iki. Kok? Oh iya, Ding. Heeh. Oh, direwangi padu barang ya, Ding. Terus asam lambung. Oh, jalarane ki ku. Iki kok dadi curhat to. Ora curhat iki. Sapa curhat? Guyon kok. Mamyat mayang paman suarane gandeng belam Apa kok ndelokke ngapa? biangan Ora, aku ki biasane delok kanting nyanyi ki saka ngarep, deloke saka mburi ngono lho. Oh. Polahe bedane? piye? Polahe piye? Tangannya dadak ngene iki, keleke dadak dilem. Ora ini. Itu kenapa? Kuwi sebuah ciri khas ngono. Ciri khas dari saya dari dulu seperti itu. Pertama harus. ikut almarhum Pak Desono saya juga seperti itu. Iya. Saiki melu gadeng iya tetep ngono kuwi. Oh, Ben iya. ora ilang anting lambang siye. Oh, ning ya ana bedane ciri khase. Iya. Suwi-suwi saya tua ya kase ilang dadi mung karek cirine. nyerah biai nuswantara Lanjut, Mas. Lanjut. banyu wangi Kulon wetan. Lon gunung, lon wetan.
Bareng. Aja takon susah seneng kang kompak tenan Eli. Apa ya? Anting karo Agnes. Aa. Kulino nggathukke. Heeh. Iki emosional. Suara siji loro. Wah. Semu. Semua apa? Semu tak. Iki kok ora ngono wis siap-siap. Apa? Ya nguber pitik. Iki dadi pitik-pitike, kowe sik nguber pitike. Aku ngeber. Kowe kudu gelem lho, Ting. Hah? Ah tau tak uyak kowe. Waduh. Jos e. Tak jejeg lho, Bu. Apa iki mau pitik? Iki mau pitik-pitike. Pitik, Iki pitik. teleke berarti. Soalnya ning mburi ya. Soale wong tuwa enes tok telek-telekke. Kagepe Lah pas e soalnya. era ngono kuwi. Lah pas nang mburi to Nah. gading lah ya. Era. Waduh. Yo. tanah Aku pengen nuthuk ya, Mas. Kayak dolanan kan lho sik mencungul-mencungul itu kan ya. Karena di sini ya. Aku ngomong nang kene bebas ya. Ayo Nes. Taman Sari Nuswan Iki ngapa? Ngapa Ya iki meneng. Cara set ngono lho. Lah rong arep meneng kok. Isih pengen bengok. Ngentekke Yo. tenaga. Monggo, Gerajangan Banyuwangi dados. Dah. Ayo, bukane to seto. Ayo set. Gerajakan Banyuwangi Roino
jagat banyak raino wengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani nyangaken susah hati longgo neng pasir-pasiran senyur-senyuran arek tuan manuk-manuk seliweran lanang wadon ugal-ugalan gandeng tangan reng pikiran pinggir pesisir kerajakan bisik-bisik semayaman mantre janji urep bareng sir-sirana gandengan gending asli yang wangian sir-sirana gandengan gending asli ayu wangian. Jos. Sudah, terima kasih. Makasih Mbak Anting, Mbak Agnes. Iki jan sengaja ora tak ganggu ben pemirsa iki menikmati ngono lho. Jogetane karo tembangane Anting karo Agnes. Jut. Hai. Ayo to. Koyo ming meneng wae kowe do linggo kok. Ya kan gentenan to Mas. Ngene panggungnya nek kabeh do ngadeg ki ra cukup. Lah iya. Setengah pokok setengah dipun pinangkani nggih Mas Gade. Nggih, niki Wonten meleh. wonten meleh lho niki. Napa? Kok. Iki sik baru kuwi. Nyuwun lagu Gubuk Asmara 2 Rondo Teles. Rondo Teles sik pitin. Piye lagune lali aku. Rondo Teles, Penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu kepleset. Ah, wis. Sip. Kaya ledek munyuk kowe iki. Kowe ledeke aku munyuke. Kowe ora iso beken. Saking Belgedes Farm. Farm. Gades Farm. Iki ana tali asih 100.000. Oje, menika anu apa pinangkani niki mau wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Nggih. Sambel kemangi. Iki mau sing sindene sing maju. Sing iki rada ungu-ungu, tua-tua saiki sing enom-enom iki. Lah nggih. Heeh, Sing sing enom-enom nom-nom. dunggahke. Sing gawane kotak apa? Heeh, kawan. Gawan kotak. Heeh. Tak tendengke karo gawanku iki. Oke. Sapa? Iki lintang karo Oh, ben heeh. enom-enom kabeh. Iki gawan kotak. Setanan ya, Di. Kaya ngene kok setanan. Lah gawan kotak. Yuk maksudnya iki Ayo, Mbak Mega. Mbak Mega sama Mbak Sama Mbak siapa? Laras ya. Laras. Wah. Monggo. Nah, kalau ini sepantaran sama aku. Ya mulane tak bandingne karo iki. Saiki wong telu kok. Piye carane apa ki jenenge? Apa? Merayu Mas Gading. Oh ya. Ki aku melu-melu ra. Rasane tuwa. Iki kanggo bawa apa ngono, Mbak? Apa bawane kadung tresno ya kena. Oh iya, rembukan dulu. Pinangannya apa ki mau? Apa sambel kemangi? Sambel kemangi. Sama Oke. kemarin Mbak Tati. Iya, maksudnya bawane kalian yang apa? Oh iya. Iya, bawane yang kalian bawakan nanti sambelnya kemangi kita bersama-sama. Bersama-sama. Oke. Aku tak golek cowek sih. Napa bawane?
Pokoknya Asmarandono. Oke. Mas Gading nanti menilai ya. Oh, Di oke. biji Suaranya deh. ya. Oke. Ini ya mesti ya menangnya lintang apa-apa gading lintang nanti yang tua ora kanggo iki ya. Tua Ya yang aja musuh ngono, tua. aja marah-marah ngono to. Sampeyan ki nek gandengane lho kuwi. Blangkon biru kuwi mau. Iki to wah wis padha-padha eleke sing karo belangkon biru iki. Ra krungu nek yang ngene iki ra krungu. Ting. Dadi Tin. Oh, Aku ki Ono. gumun lho. apa? Karo kostumku iki. Piye? lah ya coklat. Coklat Krem aku wis biru. ben. Aku Jan, ro bojoku. kaya apa iki? Sesuk lambine sodane diobong wae lah ngopo. Ireng tenan kowe. Ane ya wis ben ya bleb-bleb ya. Iki ana prodone sojanku. Aku dadi isin to iki aku. Asli kuwi Pak De. Hah? Asli. Asli to. Lho, Aku apa? soalnya ngopo? Apa? Ngene iki ben ketok ora patiya mempesona, Pak ora patiya apik ya ben. Ya iya. Ngilangi rasa cemburune ibumu. Bel, Pak. Hah? Bel nek elek nggih elek mawon. Kowe ra Ya ngono. iya kuwi. ngono iya Pak ya. Hah? Kowe sak anakku karo wani-wani raku. Boten. Banting. Lah nggih wengi. Ape? Aja dibanting Om. Iki engko ora trimo. Lah apa? Oh, Ndek ngono. Aja dibanting nek ora trimo mburiku lho. Oh, Wis kereng. Ndek Lah ngono apa Mas. ora trimo? Wis kereng nganggo anting-anting barang wisan lho. Arul. Ya kayak Bapak nih. Bawa suka sapa sih Mbak Laras ya kena ya. Laras. Rino wangi. Ampun ngoten Pak, kula salting lho. Kowe ya aja ndemok aku. Kowe aja meden-medeni Kuwi ora salting ning Ora ya kudu Gila, ngono ya, kuwi. Aku biyen diospek Pak iki ya ngono kuwi aku. Ora apa-apa saiki ganti dospek. Dadi yati. Jos. Pripun Mas Gading? Sip. Oh, sip. Sip. Nek umpamane dibiji pira ya? Biji. Di biji. Ketoke iki rawani biji soalnya iki nek areng biji iki engko kono kene anu biji aku wae ya. Oke. Oke. Bijine nol wae iki ya. Iki titi biji pira Mas? Mbak Laras? 8,5. Oh, 8,5. Kok Podo. dadak nganggo setengah barangnya mbok digenepi. Wes, genepe sesuk. Ya pisan Kas. Tanpa dahar, tanpa ngendah. Wis bocah enom suarane ape? Ndek pacar dong, Mbak? Dereng Mbak, mbok menawi Bapak Ibu mriki kagungan putra nggih Mbak nggih. Oh, Ditawake. Tawa e. Tomo ya ora apa-apa. Panjenengan kelas pinten, Mbak? Nembe semester kalih Mbak. Oh, sudah kuliah semester 2 di Di Institut Seni Indonesia. Oh ya, sekolah sik wae, aja pacaran ya. Kang Esti. Aja tiru dalange, pun tak ganti pacar ora. Nggih mboten Mbak. Aku ki ngopo e kok melu ki? Kok langsung mendelik aku ya? Lah apa ora? Lah aku ki ngopo? Pacaran ora? Lah iya. Lah iya wes kok. Tin, Apa? lungguh bendo nyanyi. Ah. Iki sing moderatori aku, bar iki ganti Oh, iki, iya. bar iki ganti ngono. heeh. Kowe kuwi sing lungguh meneng wae anteng diam. Apa mau lempoh ya Mbak ya? Mbak Mega ya. Kayung yun marang slirane Lembut ya Mbak. Lembut. Cicine. tansah kumawang netra Bijine pira Mas Gading? Hah? Bijine pira? Wow.
Ora molo aku kowe. Tante ning mburi pacul gundulmu. Pira Mas? Ayo. 9, 8,5. Iya sing ndi konsisten? 8,5. Oh, 8,5 padha Oh. Mbak Laras. Padha. Mbak Mega masih sekolah? Masih Kelas Mbak Tatin. berapa? Kuliah? Nembe kelas 3 SMK. Oh, sama. Sama, ini juga. Sama karo kowe nduk. Wah, jan wis. Aku sekolah 8 tahun ra munggah-munggah. Kok dadi deg-degan tuh aku. Mbak Mega sama Mbak Lintang sama. Sama. Kelas 3. Ini juga sama-sama mantan dalang. Aja diomongin sapa-sapa ya. Ihu. Dalangnya udah tudut ya. Ayo nak. Ya, saiki Mbak Lintang, saatnya Mbak Lintang didengarkan Mas Gading. Tadi Oh. yo mantan datang. Sopo? Aku Mbak Lintang. Jroning ati. Apa Mas? Kadang tresno. Sadirono tan liya ngono. Kamu Tan liya. karo ngrayu ngono lho. Sing iki. Ya ora apa-apa nek kowe gelem. Aja ora ono staminane. ngerayu aku pangan tenan kok. Ora apa-apa malah nyenengke iso ngomong. Wah, bener. Iya ta Pak De. Piye Ora ono Ora staminane. nek nggone. Ya wis karo opone sing kowe yakin arep iki ora karo dalange. ngapa Tin kowe iki mau arep ana rezeki kok serik. Iki kan Mas Iki ngapa boyo ben. sing ditenteni iki Mas Gading karo Mbak Lintang. Lah iki kan ben carane kan lama tidak ketemu biar chemistry-nya tuh terjadi lagi ngono loh. Kowe semikir. Rono, Galak ya kan. galak ora sida aku kok. Aduh iki marai geger ora ya Mas Gading? Ora tau aman to Mas Gading? Yo, Ben nek padu ya mbuh aku ya. Ya aku ming delokke lho, aku ming delokke yo. Tanti ya ngono. yo. Tan liya. Sing dimatke dalange yo duwe iki. Ayo terus ke yo. Kandamu. Tan liya Piye, piye? amung sliraimu. Sliramu. Raimu, Slirno, Pak. Sliramu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngopo Mas Gading? Kosek le anu ki engko. Apa Ape kuwi? romantis koyo Wis ora ah. Tan liya Tan liya bener kandamu. Kembang. Kembang telekan. Oh saya golek sing apik mau ndi yo. Tan liya Ono sing amung- apik kok. Mbak Lintang. Boyo dalam Tan liya amung sliramu ora kandamu. Oh. Nah, Tan liya amung sliramu. tan liya amung sliramu. Pengamat yang ngisar ta Mas so Gading. Yo. Lah kowe, lah bareng Ayo. Oh, bareng ta iki? Bareng. Oh yo. Aja kleru meneh. Sateman. Ora. Sate. Ayo Mas Gading ndang Ayo metu. toh. Oh iya, hah? Ndang- Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya Yo alon-alon. Kodang metu. Maksudnya Dang nyuwara. Oh, suarane maksudnya kok. Oh disusu-susu. Ayo. Ya. Sate. Ayo. Yo. Satemah lo. Enek Oh iya, guru lagu oh, nih. yo. Ayo balen. Satemah lo ro as moro Kompak ya. Ayo kudu di Piye Mas Gading rasane iso bareng? Jan Iya ya. istimewa. Mbak Tatin, Iya. kula ki nek ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. Ah. Apa? Ya ora Kowe apa-apa. kelingan karo sapa? Kowe apa iki? Nduk,
Anu duit mawon ngoten lho. Oh, kelingan biyen. Kowe apa? Mbak kayak gitu loh. Kabeh kok dodo kelingan. Aku kelingan karo sapa ya iki? Karo iki. Rak, aku ora sudi tok kelingan. Lah, dalah. Menika didhawuhake nganu sambel kemangi nggih wonten pamondutan sambel kemangi. Iki jogete bareng-bareng. Sadi maju. Yo. Nah, Iya. nah, hop. Aja kemajan, mundur Mana meneh. pundi? Oh iya. lah. Hop, Manuk, anu manut. kok manuk iso Kelera ta? aku itu. Oh, muni manut kok manut. Manut dawuhe tiyang sepuh kok, Mbak. Weh, aku dus ora urung sepuh aku. Lah, siwa. Magel, Oh. setengah. Mampu. Mau urung dibiji ya, Mas? Pira Urung. bijine pira? 10. Wah. Iya toh. Kok tega sih kamu, Mas? Hei, Loh, justru ini yang dua hanya 8,5. 8,5 kamu 10 10. sendiri loh. Oh, gitu. Kamu mau bilang apa? Oh iya, terima kasih. iya sama-sama. Alah. Kayak Hai. kurtine biji 10 we langsung. Nah, aku dikei pira-pira ya tepeng. Oh. Ya, ini tadi juga ada permintaan rondo teles di tempat saya. Apa Mbak? Mas, apa? Kerry kok gimana? Kerry, Mas? Terima kasih ya, Mas Mbak, ya. Mbak Laras, Mbak Mega. La. Nah, Aduh. terima kasih. Terima Mas. kasih. Dari Mas siapa? Mas siapa? Mas Wikan. Oh, yang Oh, tadi yang request. tadi. Oh, yang iya. sudah Terima request. kasih ya, Mas. Mas. Masih muda ya, Mbak Masih ya? muda ternyata ya. Heeh. Laris. Ya, aku membacakan selanjutnya Mas Nggih, nggih, Gade. monggo. Dari keluarga besar perantau Ikatan Keluarga Pilangrejo Jabodetabek. Menika nyuwun lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Lintang Kairo. Oh iya. Kagem Oh, siap. teman-teman alumni SMP Kedungpoh ya. Dungpo. Tahun 84 saking kula ngatijo atau unik. Kordes ngelipar, sembah nuwun. Oke, ini juga ada dari Pak Wakijo Ngangkruk. Nyuwun lagu Rondo Teles. Nggih, dadi Rondo Teles iki ana loro, Mas. Ning nyawer 100.000 rupiah. Nggih, sebelum ke apa namanya? Kembang Rawe mungkin Rondo Teles dulu apa Iya. gimana? Rondo Teles gak apa-apa Yang bisa Mbak Oriza ya, Mbak Oriza Ika bisa nggak Rondo Teles? Oh iya, Mbak Oriza maju. Mbak Oriza. dulu. Duh kanca-kancaku wis tekelan sirah kabeh iki. Piye iki adik pinangkani ora? Di joli wae. Dijoli ya. Nggih. Kembang Rawe ya. Oh, berarti Kembang Rawe ya. Kembang rawe iki mau saka Pak sapa? Ora gubuk asmara, Dik. Oh, gubuk asmara Oh, tadi iya. ya. Enten gubuk asmara. Gubuk asmara Sing sama. saka nggone Pak Lurah mau ya ono lho sing Tiwul Gunung Kidul terus Ya. karo apa mau Mas kuwi sing Pak Lurah membaca tadi ya. Oh, ming Iya. Tiwul kuwi sing ono gambar-gambar iki lho, Mas. Ya iki mau dipinangkani iki mau. Nggih niki apa dulu? Kembang Rawe Kembang Rawe dulu. dulu. Mboten napa-napa. Nggih, Kembang Rawe dulu. Nanti Gubuk Asmoro Gubuk bisa Asmoro, sama nggih. Mbak Ika sama Mbak Oriza ya nanti. Nggih, niki nggih tesih enten anu framen ketoprak. Oh lah iya. Masih Sinten ada. edan. Ya. Masih berlanjut. Nggih. Anu manobong ya isih lho iki. Oh iya ono mana bong. Mas Gading, Nggih. ini ada permintaan Mbak Ayu suruh naik ke panggung. Oh, oke. Diperbolehkan? Boleh. Sik jalu sapa? Dari WA-nya Mbak Elisa. Ada yang WA Mbak Elisa. Monggo Mbak Ayu kapureh Oke. wonten panggungan dipun kancani kalian Bu E. Bu E Prastiwi ya. Ngopo to konangan ki ra apa-apa karo bojone kok. Karepe arep karo liyane kowe. Ora. Ayo Bu, munggah Bu. Di anu Mas, di apa di Spot. Spotify. Ayo maju. Ayo, Ya. Heris. Ora aku ngene, Duk. Wis. Wilayah iki ono cah TK tekan kene iki. Hah? Oh, tak kira cah TK kok mburi. Ora sembrono iki mbahmu lho. Enggak. Kok cah TK. Aku ki budhemu malah doleke cah TK. Mbok Mbah, Mok nek Mbah ketuan. tante. Tante ya kena.
Monggo Mbak Ayu meniki. Nggih. Yes. Iki kok Aku ki prei. jane iki memang dadi penonton baik kok. Ya ini ada ya permintaan dari Elisa katanya Siapa? Mbak Ayu suruh. Ora Ndin, Tin. Siapa Tin. yang minta siapa? Mau ke arep rene nang mobil dandan. Ora bae aku Pak, ngejot aku tak dandan ya mbok menawa aku kon munggah. Kok ini tuh gak deh. Enggak bisa gitu. Wah, iki mau bablasan saka panggang. Ya mau nyanyi. Nyanyi. Terus ketutke bintang tamu Mbak Ketutke Waluyo. bintang tamu nyampur sari mau ndoyo. Mane selawase Pak Kezwan ki ngene iki aku pensiun wae apa ya? Ya aja. Kok sik ngewangi perekonomianku sapa kok pensiun. Anggep. Kok yo ngopo to tekel-tekel. Oh, apa to aku ki ngono kok iki? Nggak apa-apa padha dene tuwane. Ora kok mbasan dadi bintang tamu kok mak. Oh, bebas sih. Ternyata penak ta? Penak dembok tatin oleh. Ambune ya wangi nek tatin. Terasi. Terasi gundulmu. Mas Gading menikah tadi ada permintaan Tiwul Gunung Kidul Pawenang bagaimana? Oke? Oke enggak? Oke Kok dada-dada. Oh, Nek dada. boten ya berarti diganti rondo kompling nggih. Ya. Rondo kempling iso ora? Ora iso mulih saiki. Lah aku kepiye? Hah? Nek mburi do mulih. Kok tak tabu ijen. Oh, berarti Kapela. kayak dalang cangkeman ngendikan. Ayo kok kenci. Dadi tak tuntak piye Wah wis pokoke ngono kae. Nggih, Mas Kezwan berarti duet sama berempat sama Bu Ayu. Mas Kezwan di tengah sini biar nanti duet berdua saya tak ngematke ya. Iya. Halo Bu. Halo juga. Ayo sini tengah. Kowe kudu ngajeni karo iki. Apa? Lah kok iso Bojon bintang tamu. ora ngono. Yo kempling. Bintang tamu kesane gleleng. Ya kene. Nuwun sewu nggih Pak Lurah nggih. Ya iki mau jatahe anu. Loh, lah kok aku yo entuk. Yo oleh lumayan to Bu. Bisa ngono ki oleh semono. Maksudnya kan yo mandat ki oleh semono tak keke ngono ndak. Melu aku setahun dong karuan oleh 100. Ayo. Ayo. Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ati ngaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas sampean ampun kuciwa kula rondo panyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar main nadyan rondo buatku rapati penting tuku gelang apa anting-anting josu malang yang keranda dijamin kambing yo maju Rama
pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ancane kelarasan mas alias kebetulan belanjane akeh rada kapotan yen urip mas enggal-enggal ngelangi kekaku mangke kula opahi topel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun delok mas sampean ampun puji wong kula randa panyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar maing prawan rondo buatku rapate penting mas tunggu gelang apa anting-anting jo semalam ya ben randa dijamin kemping Bon. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Ayu, terima kasih Bu Pras, terima kasih. Makasih Bu. Ayo. Nah, iki satu PR arep dipirangane ora. Manut nek aku iki. Ana tadi fragmen Mas Gading dos pundi, Nggih. wekdalipun dos pundi, Jam piro? derek Mas Dalang Niki mawon. enten fragmen niki nggih wonten sik request Lintang Asmara. Lah, Lintang Asmara wae dianu. Oh, nggih. Gini pramen iki soalnya kurang luwih wektune 3 jam ya saya. niku mawon nggih diganti Lintang Asmara duet mawon. Lintang nggih. Asmara. Nih notasi Duet. wah aku ora apal ya. Niku Lintang Asmara duete Mbak Lintang kalih Mas Gading Mas napa? Gading. Mas Kiswan. Nun. Mas Gading. Wah, nggih nggih. Sip. Sakit Nggih. nggih? Nggih. Oke, Bisa. monggo Ayo, Mbak Mbak Lintang Lintang. sini. Ya, Lintang Ya, Asmara. saya tak Dicoba dulu cari ralnya. catatan. Golek catetan. ralnya. Ralnya coba dulu Mas Gading. Wong ayu. Saya lagi searching ya, Mbak. Rale nganggo apa ya Mbak iringane? Oh nganggo Pak Deae. Piye piye aja pakde to, Tang. Dadi ngene lho, Si jenengan Om. biasane oh rebab, pakai rebab bisa enggak? Iso. Ci. Pira? Loro ci. Nah, Biji. jenengan tuntun rebabe. Oh iso nuntun ki sik weruh. Keduren iki mergane dhuwur banget diwakili Mas Kiswan sing ral. Oh Coba, Mas. iya, engko relay karo Mas Realnya Gading. sama Nah, Mas Gading. cakepane Kowe piye? ral kene rel, kono ral. Wong ayu. Wong ayu tresnaku kinarya Wes gak sundul ki. Ayo ora bener. Sundul yati meneh. Tenan. susatro ning atiku Kambure jo teles. Wong bagus antap narasa timu. Hadap sini aja. Tresnoku madhep aku sik ral aku kok ning Sinis saya terusan kae. Sikes terus sinis. sinis sik ngeral aku sik oleh kono Ayo men. Rezekine dhewe-dhewe. wis cetha dihujat iki ku aku yuk monggo kanca-kanca Yeah. pamenang Monggo.
pantoro ratri mongel ning manis ati setiaku bisa duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang baling jani janji supaya bukti supaya Wong ayu tresna muni naraya tama susah jroning batenku. bagus antap ana rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan arupi banyu sekara rasaku ra bakal sirna. senadyan nyawa oncat saka rata wis tresna ra bisa dipisahna. Pantoro ratri mongel ing manis ati tapi aku bisa duweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upayane datang baling jani janji supaya bukti supaya mati. Wong ayu tresnamu binarya tangga susah jroning batenku. Bagus antap ana rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu sekara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa oncat saka rata wis tresna ra bisa dipisahna. Wis tresna ra bisa dipisahna. Wah, ya matur sembah nuwun. Nggih, kami matur sembah nuwun. Wah, nggo bengok-bengok sirahe mak tleng. Dhuwur banget tak ya. Nggih. Nggih. Niku Nggih. minangkani niki wau pengganti fragmen ya Mbak Tatin Mas Nggih. Geswan. Nggih, Fragmen, Prahmen ganti, Branti. Prahmene Mas Gading karo Mbak Lintang. Kok ana sing ikut ya? Penonton. Piye? Arep tetep Gimana? di fragmen nggih. Mau gimana saya juga manut. Pokoknya Mas Gading nih kok
Waktune pripun? Jalan iki Nek sampun- niki pun niki nggih pun. Nek- Sampun jam 1. Ah, keripik gedang, keripik Susu telo. keripik. Nggih, pun jam iki. 1 ini Lah ya. mengke sing dereng dipinangani saged dipinangani teng goro. Goro-goro. Nggih. Mbak pilih mengke sing dereng dipun pinangani wonten Nggih. goro-goro. Neruske Menika lakon rin. Sampun rumiyin. Nggih, ngaturaken sembah nuwun ingkang kathah sedaya warga Pilangrejo, Pilangrejo, Pak Lurah, nggih. sedaya perangkat desa terima kasih. Matur sembah nuwun. Kathah Bapak. lepate nyuwun agung ing pangaksama. Nggih, Mbak pilih sanes kedal saged pinanggih malih Mas Gading. Nggih. Mas Gading sama Pak Wenang juga sukses sampai Semangat, Pak Wenang. Sukses. Nggih. Jaya selalu, sukses selalu. Banyak-banyak le do sinau do Nggih. latihan ya. Siap. Sesuk nek ra anu ngundang Pak E ngambah. Dibilangin Ah. Pak Guru harus nurut ya. Ya. Pun monggo Mas Gading Nggih, dipun matur lanjut. nuwun, Om Sukses. Kislan. Matur sak nuwun, Mbak Elisa. paripurnanipun nggih. Mbak Tatin, Didik Lintang terima kasih. Iya. Ya iya. Heeh. Nggih, matur nuwun. Ya. Heeh ya, wis iki engko ana pamundutan sing kurang ku ya dipinangani gara-gara meneh ya nok ya. Ya, Mak.